أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين وذريته أجمعين، ثم إلى أرجم الأولياء وشهد الصالحين خصوصا سلطان الأولياء سيدنا شعب الله بن سيدنا الإيراني الله عنه، وثم إلى أرجم الأولياء في الأرض المسلمين في بلدنا هدينا شهادة خاصة، وسوم إلى روح بقي هجي هلن بقل المجاشم أشهر الله حسن وليان ثم إلى روح جميع مشايدنا ومعلمنا والدينا أدينا وربنا وجدنا جدنا ومشايد سربيان خصوصا إلى روح بقي هجي طه سجدي بقي هجي مسجدي بقي هجي دمية وسجد بقي هجي حسن قلب وسجدي بقي هجي المسجد وعوصوله وبرئيب ومالح الكتاب شعر الله لنا ولهم الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، إياك نعبد وإياك نستعين، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل دائما أبدا على محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صلي إيمانا أبدا على كلهم. نبينا الأمير النهي فلا أحد أبار في قول لا منهم ولا نعم. مولاه لم دائما أبدا على هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهواء لمقتحم. مولاه أبدا على حبيبك خير يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاه لم دائما أبدا على ذكر الخلق. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
nerasakan bab fadilah ilmu wal ulama, keutamaan ilmu lan ulama, wong kang duweni ilmu. Qala dawu sapa nabiyyu kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqihun utawi wong kang alim fikih, ay alimun tegese wong kang alim bi ilmi syari'ati kelawan ilmu syari'ah, wahidun kang siji, mutawari'un kang wirai, ay mutakalifun tegese kang merdi-merdi bitarkil maharim kelawan ninggal piro-piro perkara kang haram, asyadu iku luwih berat, luwih abot, ala syaitani ing atase syaitan, min alfi abidin tinimbang saking sewu wong kang ahli ibadah, mujtahidin kang nemen-nemeni fil ibadati ing dalam ibadah, jahilin ale wong kang budu, waroin tur wong kang wirai. Nerasakan keutamanipun ilmu lan wong kang duweni ilmu utawi ulama. Kanjeng Nabi dawuh, wong alim faqih, wong alim fikih siji, kiai siji, wong alim fikih, alim ilmu syariat siji, tur sing ngedohi perkara-perkara sing haram, sing wirai. Nek ana wong alim fikih wirai siji mawon, kuwi munggo setan luwih abot tinimbang wong ahli ibadah sewu. Wong sewu sing ahli ibadah tapi bodho. Ora ngerti ilmu syariat, ora paham ilmune salat kuwi priye, ilmune poso kudu priye. Sing penting nglakoni salat, nglakoni poso, nglakoni ora ngerti ilmune. Ana wong sewu kuwi munggo setan luwih berat godho wong alim fikih siji mau sing wirai. Luwih berat godho kiai siji sing alim tur wirai. Dibanding godho wong ahli ibadah jumlah sewu tapi orang alim, orang ngerti ilmu syariat, najan wirai. Bedanya apa? Alim atau orang. Nah, sebab apa? Nalika setan buka bading godho manusa kanggo syahwat, nganggo nafsu nang atine manusa, niku wong sing alim fikih mau sing wirai sungkin iso ngeleke. Aja kowe kuwi, kuwi godhone setan. Nah, iki ana sing ngeleke. Perate iki nang setan iki nang kono godho wong alim fikih siji kuwi luwih abot. Ini bang godho wong ahli ibadah sewu tapi kudu orang ngerti ilmu syariat. Kuwi sampai semono napa niku mulyane wong sing duwe ilmu. Wa qala la dawu sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fadlul alimi utawi keutamaane wong alim, ayil amili tekesi wong kang ngamal bi ilmihi kelawan ilmu ne alim, alal abidi ngungkuli ing atase wong kang ahli ibadah, ngalahake ing atase wong kang ahli ibadah, iku ka fadlil qamari kaya keutamaane rembulan, lailatal badri ing dalam wengi purnomo, ala sairil kawakib ngalahake ing atase pira-pira lintang. Kanjeng Nabi dawuh, keutamaane wong alim sing ngamalke ilmune dibandingke wong-wong sing ngali ibadah tapi ora duwe ilmu, kuwi kaya dene padange bulan purnama, Lailatul Badri,
Badri, ya, emang cok kerungu nek pas traweh ge. Pokoknya Bilal muni Al Badru Sayyiduna Muhammad. Al Badru niku bulan purnama. Kanjeng Nabi kaya bulan purnama. Al Badru. Ana kon marhabanan wonten ge. Anta syamsun anta badrun. Nggih. Kanjeng Nabi kaya bulan purnama. Nggih. Lah niki wong alim. Wong alim ngerti ilmune gelem ngamalke dibanding wong sing ngali ibadah kuwi kaya dene rembulan purnama utamane bulan purnama ngungkuli lintang-lintang sing nang dhuwur langit. Katok paling mencorong dhewe, katok paling gedhi dhewe. Wa qala lan dawu sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong ing takola iku pindah sapa man aita hawala tekesi budal sapa man masyian hale mlaku ora piben utawa wong kang numpak min mahalihi saking panggonane man ila mahalin ukhra ila mahalin maring panggonan akhara kang meneh sapane wong pindah mbuh kuwi mlaku utawa numpak pindah dek omae maring panggonan liya tujuane napa liya ta'allama trapon ngaji sapa man trapon luru ilmu sapa man ilman ing ilmu minal ulumi syari'ati saking pira-pira ilmu syari'ah ufira mongko den ngapura sapa lahuman ma apa dosa takut tema kang wis dingin apa mah kang wis liwat apa mah mindam bihi saking dosa niman asawa iro kang cilik-cilik asawa iri kang cilik-cilik obla ayah tua yang dalam sadurnya yang ton jangkah yang ton pelangkah sopoman kaji Nabi Dawo sopone wong pindah budal dek ngomai menuju panggonan liya tujuane napa pak ngaji kula sampean dek ngomah pak ngaji ring masjid nggih mbuh kuwi mlaku masyian auraqiban mbuh kuwi mlaku mbuh kuwi numpak nggih mlaku to numpak tujuane pak ngaji ngaji napa ilmu syariat akeh masjid ono ngaji ya pak melu ngaji ya. Sapa ngerti ilmu syariat ini tambah nerangi masalah poso, nerangi masalah sholat, masalah sesuci. Nyong men paham lah, men bener ibadahnya tak ngaji ring masjid. Niku mbuh kuwi mlaku to ge nompah tek ngomah. Pripun Gusti Allah ngapura dosa-dosane wong mau sebelum dia melangkah ke masjid. Sebelum dia melangkah menuju tempat ngaji mau dosane wis di ngapura dening Gusti Allah. Nikmat boten. Nikmate pok kowe ngeten nggih. Bapak ngaji ya. Salate men bener. Nggih. Men ngerti ilmu thaharah, ilmu sesuci. Nah singgung siti nggih. Sebab napa? Wong suci, wong sesuci thaharah sakniki nggih si akeh sing do urung pas. Ngapunten. Sebab napa syarat-syaratnya sholat di antara ini kudu suci. Suci saking najis dan suci saking hadas. Men suci saking najis, nalikon pas pipis, cewoknya kudu sing resih, sing bener. Ngapunten, bocah-bocah dong oke, sampai nek pas pipis, cewoknya kudu men bersih. Aja sampai pipis sampean nempleh nanggon celana ni sampean, nanggon suwale sampean. Wis nguyuhi karo ngadeg, uyuhi ngacar nyebrat nanggon katok. Nanggon celana, celana ni nggo salat. Berarti salat nggowo najis, salate ora sah. Mas-mas pas lunga adoh nganggone celana nguyuh karo ngadeg mesti nyepret nanggon celanane. Nah, gelem ora gelem mesti nyeprete. Nek kok nggo salat, salate ora
Ana nek pas lunga-lunga mbawa sarung. Kula pan lunga-lunga mbok kuwi ziarah, mbok kuwi lunga mesti kula nggawa sarung, nggawa ati, ati. Wes kaya ngono sucine sesucine cewek kudu men pas. Ngapunten, nggih, bocah lanang nggih niku dianjurke apike nguyuhe karo tongkrong. Nggih, nguyuhe karo tongkrong. Sebab napa? Nek nguyuh karo ngadeg nggih dawuh Kanjeng Nabi nggih, wong sing nguyuh karo ngadeg akeh candhak siksa kubure. Sebab napa? Lha iki mesti nyiprat nang nggon klambi, nang nggon suwar, nang nggon celana. Akeh siksane kubur saking nguyuh. Nah, nguyuhe dianjurke karo tongkrong. Ngapunten nggih, tak jenenge. Ora mung tongkrong ngeten tok, karo kon di angkat ngeten. Dicinjit. Dicinjit. Terus sapan kira karo men rampung, wis meh rampung karo ditehen. Men apa niku men rampung men tuntas. Nah, karo diplirit. Ngapunten nggih. Dirit nyontone mriki. Oke nggih, maaf iki kula nerangke hukum kudu kok Pak Umbrus. Nggih, mahal iki nek ngaji rusuh Umbrus. Nggih, Pak nerangke hukum. Nggih. Diplirit ya dihem. Nah, PPC men tuntas. Men resik men tuntas. Lah mbon diplirit mbon dihem, banyu di ilekke. Dikepyur. Udah kok ngapunten lho kok mape nggih misale niki apa ki nggo pipis terus kok nggo benyu sap benyu sap ki mbok kono ping 50 ping 100 urung suci iki ala apa menen dislentik apa menen juga benyu sak cipuk lelepke nang kene nang ben cipuke ki ora suci malah najis kabeh. Kaya ngombeni manuk pikir lelepke nang cipuk. Ya ora suci tapi malah najis kabeh. Jadi pripun? Banyu kudu milih dileke. Banyune men milih ya nek ben gampang ya nang kali kae pas kali gedhe milih ngono banyu milih terus gampang niku. Panturan, banyu dipanturke tote cipuk di diprake gedurke. Ora kok diusapi ngono tangan. Ya mbok ngono ping pira-pira bakal suci wong sithik. Wah dilelepke nang cipuk. Ya Allah. Nah aku ireng jalar nek sing waduh priwet. Wis pokoke men suci men resik iki. Waduh meneh luwih berat maneh kadang cono sing waduh sing cok keputihan nggih. Sing cok napa niku nggih. Niku kudu ekstra nggih. Jadi didehem karo dipirit. Ngapunten kudu disabun dudu. Disabun. Iki sing guyu cek do krasa cek. Nek sabun ku nek terus eek. Hah? Nek terus eek men suci resik niku dianjurke disabuni mrikune. Men lubang dubur niku disabun men keset. Men perit. Nggih. Nek isih lunyu berarti isih ana najise. Isih ana bekas eeke. Berarti dereng suci. Namulane apa terus eek, terus apa ki bi habis istilahnya nggih. Niku dianjurke di samping cewek ngawutang ning resik kae banyu sabu disabuni men perut. Apa nek genah perut berarti wis suci. Nah nek sing ngarep lirit karo DM. Cek sliru, udah sing ngarep disabun nemburi karo DM. Ora ngaji nih karo ngantuk. Berat ya. Oh ngaji ngantukan ki ya Allah berat ya. Ngaji ngantuk. Tahlilan ngantuk. Untah lilan dia isi yasin, dia wis ngantuk. Ada nggak wedang untuk kelinting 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 tangi. Kurang wedang kelinting kelinting tangi. Amin seru dia wedangnya pas macet, beliau beliau tim. Ono pura, akas ya. Allah, ini gue pentingin nang lagi nggak ngerti ono, yuk ngaji. Bisa ngerti men paham istinja, men bersih, men suci. Yuk lewat nggak? Ji. Nek ora ora ngaji kuwi sanggon-gon. Nguyuh karo madeg, mlaku digawe wong kowo lur.
Oyo wete ana bolongan ana duyu jebul nang kono ana ulone apa bahaya. Caplok ulo kowe. Sampe ana sing tau kok. Kalau gue ora kena ngeten mboten kenge, nggih. Dadi kabeh ana aturane, ana ilmu, nek lamun ngerti ya kudu ngaji. Nggih ilmu syariat. Lha iki kita kanjeng Nabi wong kok ngaji, nggih. Cek ngomah pindah ring masjid ring musala niat pak ngaji ilmu syariat. Iki sak durung jangka itu dosa-dosa ne wis diampura dening Gusti Allah. Ngene maneman ora ngaji. Selama ono ora ono alangan kok bisa ayo do ngaji. Bismillahirrahmanirrahim. Anin Nabi saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayati bakal teko zamanun apa sijine zaman, sijine mangsa. Ala ummati ing atase umat ingsun. Ya firuna hale padha mlayu sapa ummati minal ulama saking pira-pira ulama wong alim. Wal fuqaha lan pira-pira wong kang ahli fikih. Kanjeng Nabi dawuh, besok akan terjadi satu zaman umatku do mlayu de ulama. Umatku do ngedoh de fuqaha. Maksudnya napa? Wis gak do kembul karo alim ulama, wis dah wis ora kembul karo ahli fikih. Cara gampang wis ora gelem do ngaji. Nggih. Wis ora gelem to ngaji lah, mbuh iki wis teko urung nggih. Ya nggih, saya kasih ngaji nggih. Iki dawuh Kanjeng Nabi, iki Kanjeng Nabi dawuh, nggih, kudu kok ngramal kudu ana sing ngomongnya kok alih kesliru. Kanjeng Nabi sing ngramal kok Kanjeng Nabi ngramal. Kanjeng Nabi dudu tukang ngramal, nggih. Apa sing didhawuhke Kanjeng Nabi? Nggih, niku kabeh saking Gusti Allah. Kanjeng Nabi oleh dawuh nggih niku kudu krana karepe dhewe dudu nggih napa sing didhawuhke Kanjeng Nabi niku saking Gusti Allah nek cara Qur'ane wa ma yang tiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha apa sing di ucapke Kanjeng Nabi kuwi dukrana hawa nafsu dukrana pasak karepe dhewe tapi napa niku wis diwahyuke saking Gusti Allah anut perintahe Gusti Allah dudu kok Kanjeng Nabi tukang ngramal dudu wis Kanjeng Nabi ngramal piye kok ngramal dudu we Kanjeng Nabi pun dawuh nggih besok ana sijine mangsa nang umatku umatku wis geus do ngedoh domplayu dek wong alim karo wong ahli fikih wis gak do kembul wis gak do gelem ngaji wis ora do gelem ngaji nah pripun nek wis tiba masa ngeten fayat taliyahumullah mongko bakal nyoba sapa Allah Gusti Allah mongko bakal nyoba hum ing umati sapa Allah Gusti Allah bisala si baliyatin kelawan telu piro-piro bala nek wong-wong wis-wis gak do ngaji wis ora gelem kembul karo ulama wis ora gelem manut ahli fikih nggih cara gampang wis dikandhane kiai ne ora gelem dikandhane habaib wis ora gelem wis do nggo ora mbuble nggih wis do mlayu de ulama para fuqaha Gusti Allah bakal nyoba umatku dengan tiga cobaan. Akan diberikan tiga cobaan dening Gusti Allah. Napa mawon? Ulaha utawi kawitane. Salah subaliat. Cobaan telu. Yarfa'u iku bakal ngangkat. Ngilangi sapa Allah Gusti Allah. Al-barokata ing keberkahan. Min kasbihim saking nyambet gawene umati saking kerjane umat ingsun. Nggih. Dewe Kanjeng Nabi, besok nek umatku wis gak do gelem ngaji,
ora gelem manut ulama, ora gelem ngembul fuqaha. Gusti Allah bakal nyoba telung cobaan, telung bala. Napa mawon? Pertama, Gusti Allah ngilangi keberkahan nyambet gawe ne. Kerjane ora berkah. Nah, ini kadang sing sering dijaluk ya. Riye sih kerjane men berkah. Nah, mriye Kang. Lah yo kerja jahit seminggu oleh 500, oleh 600. Kemis sore pocohan. Duit 500, 600, ngurip tekan kemis ngarep kok ngos-ngosan. Kaya ora panyan. Ndak. Cuman tekan kemis ngarep el kesuwen. Tekan satu bis bejuh. Kemis sore pocohan 500, 600, dino satu wis. Entah. Ono poran. Kemis sore pocor satu wis entek. Malam Minggu dilalah pas udan. Pas udan gedhi geber-geber. Cewek status nang WA nggih story. Udan-udan kok penake bakso nggih. Story-ne kok kuwi. Udan-udan kok penake mangan bakso. Pacare moco status WA. Oh, berarti pacarku pingin bakso. Karo duwite wis entek. Priye iki? Gendring metu, padahal udan gedhi Pak metu. Numpak motor, pangtek motor didek maane. Lop pare di lop udan gedhi Pak metu. Mosek Mak, ora apa Mak. Perlu ge penting, penting Mak, penting. Lah udan lop, lah mbok kesok maneh. Ora kake Mak, ora. Ora sakeran. Nyong udu keron kowene lop, nyong keron montore. Ki motor tuh bisa terpeng telu. Orang saya rakyat mereka lu mau mutung gizring juga apa? Renggon bose. Udan-udan renggon bose duduk-duduk. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bose buka rakyat. Waalaikumsalam. Lah kok kowelim. Lah ngomong Pak Kaji. Kaget kok Pak Kaji. Iya lim. Nyampe seperan-seperan itu orang tahu kerumah gue ulo salam gue orang tahu. Kowe iki nek nang konversi misuwe paling seru. Ya sami iso paling seru kok iki uluk salam nyung kaget ta, Lim. Oh, ngeten Pak Kaji. Sepindah kula silaturahim. Ngerti kok ngerti dengan kok. Kaya sing wonten nggon piye ustaz kasi. Sepindah kula silaturahim Pak Kaji. Nah, kaping kalih kula Pak Bun Pak Kaji. Lah bose bingung Lim, Lim. Lah kok iki pocan akeh dhewe sing seminggu 600.000. Kemis pocan mau semalam Minggu wis entek, duit iki doreng di. Anu Pak Kaji ya tak critane Pak Kaji. Nyong kuwi apa kemis sore pocoan, kuwi duit pocan sing tak waris-waris Pak Kaji. Tak waris-waris. Ke waris nggo nyaur kuota, ke nyaur rokok, ke nggo nyaur warung. Wis entek Pak Kaji duitnya pocoan. Lah iki nyong Pak Bun Pak Kaji. Lah piro Lim? Yo 100 wae Pak Kaji. Bun 100. Padahal napa mau jaitan iki sik wadyang mau. Dino sedepi sik garap. Wadyang wis bun mana? Orang isi misen ki. Wadyang nek dino sedepi sik member ki, wadyang tekan dino Rebo. Yo mambune yo. Olur. Allah ya Rabbi. Lah niku pocokan 600.000 ora nyandak nggo seminggu, berkailah, ora ana berkah. Nggih, malah kuntek kepiye loro pun maneh. Nggih. Lah niki, nah iki mbok menawa nggih anggene napa niku wong mau kurang kembul karo ulama, kurang kembul karo ngali fikih. Nah, diniati ngaji. Nah iki dadi Kanjeng Nabi nek wong wis gado gelem ngaji berkah rezeki bakal dicabut dening Gusti Allah, dilangi dening Gusti Allah. Nah tapi ora kena, nggih, anyong Pak ngaji ya rezekine men berkah, ora kena niat kok kuwi, nggih. Niate ngaji anut perintahe Gusti Allah, anut perintahe Kanjeng Nabi ngilangi kebodohan.
Nanti ini kok wujud boleh bareng ngaji, kok uripi berkah. Ini ku nikmat anugerah saking Gusti Allah. Yang penting aku ngaji aja niat luru kerja ini min berkah. Yang penting lain itu, Romo Nyetafek sering ngelak-ngelak nge. Ngaji ini dinati sing bener. Aja niat min luru berkah, niat kerja ini min. Lancar orang kena jauh. Ini niatnya sing sae. Ini anu perintahnya Gusti Allah. Nah ini berkah ngaji dilalah. Rezekine diparingi berkah. Kuwi nomor siji, nek umatku wis gedhe kembul karo ulama, wis gedhe manut karo wong ahli fikih, Gusti Allah nyoba telung perkara. Pertama napa? Rezekine diangkat keberkahane dening Gusti Allah. Penggaweane ora berkah. Kerjaane mboten berkah. Yarfa'ullahul barakata min kasbihim. Wasaniyatu utawi kang nomor loro. Coba sing nomor loro. Yusallitu iku bakal nguasake sapa Allah Gusti Allah. Ta'ala hal mahlur sapa Allah alaihi ing atase umati sultanan ing pemimpin doliman kang dolim. Coba sing nomor loro. Nek umatku wis gedhe gelem ngaji. Wis do ngedoh de ulama. Do mlayu te ahli fikih. Umatku dicoba nomor loro napa bakal dikuasani pemimpin sing dolim, pemimpin sing jahat, sing ora bener, ora pas sesuai karo aturan mboten. Dolim. Nah niki alhamdulillah Indonesia sih apa termasuk aman nggih, pemimpin sing akeh sing dongelekaken nggih. Sing nomor 3 sing paling berat niki. Wasali satu utawi kang nomor 3. Yahrujuna iku metu sapa man? Sapa umati minat dunia saking dunia biwairi imanin kelawan tanpa gawa iman. Coba sing nomor 3 nek umatku wis ngedoh dek ulama domlayu dek wong ahli fikih dek ulama bakal dicobakan di telung perkara. Sing nomor 3 napa? Metu dek dunia, keluar dari dunia, berarti napa? Mati. Metu dek dunia, meninggal dunia, kan dimungke inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, telah meninggal dunia, meninggal ke dunia berarti napa? Mati pindah ning alam kubur. Iki sing paling bahaya iki nang akhir iki, nang akhir hayate. Nalika ana wong pas meninggal, setan iblis kumpul tentuiku ngudak ngrugome apa ge nunggoni wong sing pak mati. Sebab napa niki kesempatan terakhir setan godho manusa. Digodho manusane matine ben ora bener, men suhul Fatimah dotoko. Ana sing rupa dadi gurune, ana sing nyamar dadi wong tuane, ana sing nyamar dadi sibai dotoko mriku. Mulane dawuh Kanjeng Nabi, nek sira kabeh apa ge nunggone wong sing pak meninggal, wacana Quran. Wacake Yasin. Wacake Ar-Rahdu. Ana sing nalke nanggon kupinge. Diajekke. Aja dijak betekan. Sing bae pak mati jak betekan. Mbah, mbah nitik nyong ora mbah. Pak mati jak betekan. Ora ngajir. Nite, nyong nite rai mulai, tak buat cengkel. Ini biasa kuyur mana? Kaya lo po, tanah burio jadi itu lo, nanang apa bah? Kaya wet tombo. Jadi itu. Allah Rabbil Alamin. Setan donggo tuh nanggono, percarane main mati ini orang bener. Nah, keluarga kumpul nanggono, tuh ngajek ke, tuh mau cek ke Quran. Setane men delungo. Iya. Kesempatan terakhir setan nang kono. Nang ki wong sing ora gelem kembul ulama, sing ora tau gelem ngaji, ora gelem manut karo alim ulama, bakal dicoba napa? Besok nalika pak meninggal, akhir hayatipun bighairi iman, mati tanpa gawa iman. Nauzubillah min dzalik. Ku ternyata napa? Pendinge wong merek ulama, pendinge wong ngaji, kembul karo wong alim, karo wong ahli fikih lan ulama sing ilmu syariat.
Iku pentingnya semono. Niki mulane monggo kesempatan menika digunakaken sak saenipun. Bismillahirrahmanirrahim wa qala lan dawu sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akrimu padha mulyakna sira kabeh al ulama ing pira-pira ulama. Aibi ulumi syar'i tegese kelawan pira-pira ilmu syariat. Fa innahu monggo sak temene ulama inda Allah ing dalem munggi Gusti Allah kurama iku pira-pira wong kang mulya ay muftaruna tegese wong kang den pilih kabeh mukramuna tur kang wong kang den mulyake kabeh ay indal malaikati tegese ing dalem munggui para malaikat perintah Kanjeng Nabi do mulyakno karo wong alim nek ana wong alim dimulyake akrimul ulama. Sandana apa? Bi'ang tu'a miluhum bil ijlal. Dimulyake diaku. Oke. Ngapunten. Oke. Senajan umuri luwih cili. Luwih nom dek ulo sampean. Nak ka bocah ko alim dundang. Nganggu predikat ke aliman ini. Wes coro gampang nanggene lah. Kiai. Ustad. Najan niku si alit. Oke. Senajan luwih nom dek ulo sampean. Kok ki bocah ko alim dundang ustad. Aja saarane to. Eh, senajan kuwi sik nom kok kuwi kiai ya dendang Pak Kiai. Aja saarane to. Eh, niku bi ang tu'amiluhum bil ijlal wa lisan ilaihim bil qauli wal fi'li. Ucapane sing sae, penggaweane sing api. Nah, niku perintahe Kanjeng Nabi kon mulyakaken. Nek ngucap ya sing rada halus. Nungguin nek karo kanca bolo ucapane cok metu kasar-kasare nek pas karo kiai dijogo. Nek karo ustad karo habib dijogo sing ati-ati. Kaul ucapane dijogo, nggih. Terus fi'li penggaweane dijogo. Nggih, cara gampang nalika ana wong alim teko, nggih, ana kiai teko, kita mulyakne apa di antara nih ngadil. Nggih. Nek pas ana majelis mbuki ngaji mbuki walimah kok ana kiai teko wong alim teko sunah kon ngadeg mulyake wong alim teko. Nah, wong kiai ini teko ngadeg. Bar ngadeg cucuk tangane. Timbung tangane. Iki kadang ya ana kiai sing timbung gelem, ana sing timbung. Santare wonten non pun, kok apa ngene niate ngurmati, mulyake wong alim. Nggih. Paling harus disajak salaman. Niki, dewe Kanjeng Nabi kon mulyake wong alim, ilmu syariat baik lewat ucapan atau lewat perbuatan. Sebab wong alim mau ulama mau munggu Gusti Allah dimulyake nang ngersane Gusti Allah. Malaikat juga do mulyake. Niki dadi kewajiban tugas kula sampean kaya ngeten. Makaten mawon kang saged kula sampaikan mugi-mugi manfaat. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullah. Nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika والنار. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أستغفر الله. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. أشهد أن لا إله إلا الله. أستغفر الله. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني يا عظيم أنت إلهي لا إله غيرك
Ighfirin dambal adim fa'innahu la yaghfiru dambal adim illal adim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.